iki ke band. Terus apa sih ngechat aku? Eko, Eko, oh iya, aku cik sering kontak, aku kan wih jual lah dia beli. DM aku. Kan golekne akun IG-ne ke band. Syukur. Orang IG ku apa dituku? Apa jopo? kan soalnya nganu to, Eko kan jual beli aku nih ambek aku to kae. Aku mis betul tuh. Akunku ilang cowok, ditawa gak tak colne ilang. Yes di iki sapa iki? Brian Dwi wo. Sapa wi? Cah ndi wi? Cah anjuk ndi? Berian ya, jangan cuk. Akunku Ya wis ibu ditawa gimana to aja. kae. Kita lagi kok iso nyepami. Ya bunda cuk. Aku nek wis ditawa ki ndang dicolne ben ra ilang. Aku ilang su akunku. Gue Seket ketawa loro ya. nyek jadukno ke 3.000 tak colne. Sakit 3 juta loro kayak ditawa. followers. Iya cowok. Ngene oleh si Mumet kan yang ngomong. Followers 100 piro ditawa pirang juta. Rasa bocor eman aku ngono. Sebelah sana lah kok kominfo aku nih. Lah Terus tuh kae jek enek endorse ngek. Dadine eman arepe tak colne. Aku mau balikne duit endorse lah. lah ngene ada umat kan nganu bos jenenge yo main nampa industri Yo aku nek omang ngronggot. beraduk jalan mundur ae mundur piye to tuh maju lho mundur nanti toki dia lagi mau gak melu pak di ayang tutur ayang Kuwi mang tutur lagi bos tas lewat bocahe ndelok. siapa Dukawan toh. masa Iya. leparo Nih, hancuk pegai panggang metu to ngek tulisane ngek. gak eruh ya dek kapan tuh Rizky Dukawan lagi kuwi pas dari ini bos pas iso paling. Memang pokoknya pas aku mbok kon maca komen meng lho. Besti niki nanti sinten? Kula tiang tiang sepele. aku kapan kayak yo karo rondo Karo rondo rongkot cangkok. cah Rondo cengkok rondo cacing kok bayu. Sapa wingko pesek wingko jelalah. Nampak mampir rene lho Yan. Indri wah kok ngel sih oh udah sekarang nih kok suplemen gini gitu raimu udah Aduh, suplemen nek ini cek kita warungan. duk gue konten arep dihapus ya upload kaya nang aneh malah kasih salah kembali Weh, kok ngel sih saya? Tapi cek marah lho. parah Ya Allah, Cak. Saking munggah man, lagi aku munggah. Oh, kemo jajak marah. on kamu tolong mau kafe Aduh, nyapa? Kopi. Wes. Kok pas aku sering gini lah ngomong mambengi. Aduh, pokoke Kowe sing anak jo sendalku kebalik. Sik. Sajake sing lanang kebaperan sih. Halo. yuk yo, pokoke lek kok gede-gede tak ngene. Ngek. Sing jumbo-jumbo iki, iya no, kurang siji caca iki. caca apa ya gede Wis Kurang saiki nang repot iki. Tobrut. jajan truk lagi masih tak nanti kalau BTW BBW matane. banyak kan makan yes Mangan ragi.
Roti gantut kan. Roti buntut kabeh. Wah, anjir. Kan enggak ada ben foto tapi kamu kurang Kawan bagus. enggak no ben padha kabeh. Wis saiki balik ning Pacitan kok. Apa? Wis saiki ning Pacitan apa panggane Jakarta? Pacitan aku. Iya, apa orang balik ning Jakarta? Tingkat XL Kidel. Share ning PI to, PI seneng ngene iki. Share ning PI. Gunung hadir. Share Aku ya punung, Mas. Punungmu ngendi? Aku ya punung. GGE lagi Cocok karo hawane nyawang sing gemoy-gemoy iki ya. Jan marem gino. Heeh tenan, trio gino. Heeh tenan. suwe-suwe ki engko nge-live hadus kayak biyen lah. agak tahu ya tak kapok kowe. Aku tahu masak. VC cowok. Pecen cowok, aduh, surang. Gunungnya cedak Latansa, Mbak. Yo wong-wong ki angger punung ki apale ming cedak Latansa. Cuh, atane live adus kebiasaan ning IG. Sopo tuh sing nge-live mbak adus sih? Positif gumoh-gumoh. Neng. Sing ban cadangan sing di Del. Kok sobat cadangan jasmu jadi. Tore Mbak Del cantik hesti kuwi man. Apa iki doni kok mode halo Eli? Hah? Doni iki sapa? Sapa? Dona Doni wi lho. Karo Ya po? Ya, mode halo Els. ya betul model. Iki mesti. Del kowe ketoke kurusan itu lho saka HP 350. Ora kena diposting ulang kok. Mbak Adel paling mending jelas. Rokoknya Samsu. Mbak Adel pejuang restu. Ngawur. Cuh, tak ngerti. Loh. Restu. Iya, restu, heeh. Cok ini. Kalau 5 ora dadi karo Setu. Restu mantanmu Sopo iki boys ki? Kelompok no kabeh sing gemoy tak gaene keramas. Mantan gemes mana anjir? Enggak dadi bahan iki. Tuh mantannya jenenge Restu. Delok Delia. Iki ta. Aku sing ngarep nandang. Ada ragulanya apa lo mbok pikir jeru-jeru? Mbok pikir jeru-jeru kuwi termasuk Mas Tony tak meneng ae to teko-teko penesone aku to. Kena sumuk satu dina iki. Ora kene ati mau ngancuk udan. Apa to, Cok? Jan. Jublek aku masalah jeruk tarik lho, Kak. Sehat selalu Mbak Del. Ya, masih. Iki kok sing ngomong.
Sampai lah aku mulai ini. Ya aku jalan sekarang. Salah, bisa loro. Salah, salah. Yang orang. Oh, itu dah. Sisa. Kak, tulislah yang kangen tinggal kowe. Kena rong. Sini aku penak rong. Wes, Cuk nanti. Nowo pengen anget-angetan Hes. Apa sih lo? Sing rek kelas piro? Ya. Ya. Ada peso nih tujuan anu. Lot. Lot. Kilo Mas Tony ngomong. Peso nih tujuan. Dulu bisa di ready. Terus payu aku. Cek oten kabeh bendang rapi, bendang payu kayak wis. Mar, aku rondo ping loro, Mar. Rondo ping piro ping telu le edan cah. Pasang. Masa mana? Dua, ngara ping dua.